Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji pada pagi hari. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massadhumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Wa nuzila lan diturunake apa ayat fi juhdin ing dalem bangete coba asoba kangenani apa coba al muslimina ing wong-wong muslim. Am bimakna bal ahasibtum balik apa to padha nyono sira kabeh anta dakhulu yen to manjing sira kabeh al jannata ing swarga. Walamma bimakna walamma lam ya'tikum lan nalikane ora teko durung teko kum sira kabeh apa masalun contoh aisyubiha tegese diserupake apa ma barang utia kang ditekake apa ma masalul ladina padane wong akeh kholau kang wis padha dhisik sabaladina min qablikum saking sadurunge sira kabeh minal mukminina nyatane saking wong-wong mukmin minal mihani nyatane saking pira-pira coba fatas biru mongko padha sabar sabaladina kama gadine barang sabaru kang padha sabar sapa ladina khalau min qablikum masad ngenani hum ing ladina jumlatun utai jumlah alladzina khalau min qablikum iku musta'nafatun jumlah kawitan mubayyinatun kang mertelake ma ing barang qablau kang tetep sadurunge ma tegese am hasibtum ngenani apa al-ba'sa'u bangete fakir asyiddatul faqri tegese bangete fakir wad-dharra ulan loro ail maradu tegese loro wa zulzilu lan bola baline coba uz'iju tegese dibolan balenane coba bi anwa'il balai kelawan pira-pira warnane balak hatta yaqula hingga ngucap sapa wong lafal hatta yaqula iku bin nasbi lan diwaca nasab warrof ilan isa diwaca rofa ai qala tegese ngucap sapa ar-rasulu utusane Allah walladzina lan wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina ma'ahu ing dalem sartane rasul istibtaan krana kendune krana suwine lin nasri maring pitulung litanahi syiddatin krana katoke buangete coba alai mengatasi ladina mata kapan yakti bakal teko apa nasrullahi pitulungane Allah alladzi kang wa'ada kang wis janji sapa Allah na ing kita hu ing ladi fa ajibu mongko padha jawab sapa ladina min qablu sang sadurunge iku Allah Gusti Allah ala iling-iling inna nasrallahi temen seduna pitulungane Gusti Allah iku qaribun parek ityanuhu takane pitulung wayas alun alan padha takon ka ing sira Muhammad ya Muhammad Muhammad madza ing apa suwi-wiji yung fiquna padha nginfakake sapa wong akeh alladzi tegese kang yunfiquna kang padha nginfakake saka ladina
sapa wong akeh ing ladi wasailu ta wong kang takon iku Amr bin Jamuh wa kana lan ana sapa Amr iku syaikhan tuwa zamalen kang anduweni bondo fasa ala mongko takon sapa Amr Nabi yang kajian Nabi sallallahu alaihi wasallam amma saking barang yung fiku kang nginfakake sapa Amr wa alaman lan ing atase sapa yung fiku nginfakake sapa Amr bin Jamuh lul dawuh sira Muhammad lahu maring wong kang padha takon ma ing barang angfaqtum kang nginfakake sira kabeh min khairin nyatane saking kang bagus lafat min iku bayanun tutu makna bayan lima maring barang syamila kang mengku apa mah lil qalil kadhe kang sithik wal kasril lan kang akeh wa fihi lan iku tetep ing dalem dawuh bayanul munfiqi nerangke wong kang nginfakake alladzi kang huwa kang utaladzi iku ahadu syaqqai su'ali salah sijine bagiane wong kang takon wa ijabin lan wong kang jawab anil musarrifi saking wong kang nasarupake alladzi kang huwa kang utaladzi iku asyakil akhari bagiane kang liya fi qauli lan dawe Allah falil walidaini monggo iku kanggo wong tuwa loro wal aqrabina lan bira-bira kerabat wal yatama lan bira-bira anak yatim wal masakin lan bira-bira wong miskin wa ibnis sabil lan anak dalan tegese musafir aihum tegese utawi kabeh waliden aqrab yatim miskin ibnu sabil iku aula luweh utama bi kelawan nampa infak wa malan barang taf'alu kang padha nglakoni sira kabeh min khairin nyatane sing kebagusan rupane infak au ghairi utaliyane infak fa innallaha mongko temen sedune Gusti Allah bihi lan infak iku bihi lan khair iku alimun zat kang ngudanani zat kang pirsa fa mujazin mongko bakal mbales sapa Allah alaihi ing atase munfik. Ayat ini turun ketika pada waktu itu banyak sekali kesulitan atau ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian Allah berfirman, "Apa kamu kira kamu akan masuk surga sedangkan kamu belum merasakan bagaimana sulitnya hidup sebagaimana yang telah dilalui oleh orang-orang sebelum kamu?" Artinya mereka sudah merasakan yang namanya baksa, yaitu sangat fakirnya sehingga untuk dimakan saja tidak ada. Itu sudah pernah menimpa orang-orang sebelum kamu. Kemudian darra itu adalah sakit sampai tidak bisa mampu untuk berobat karena saking miskinnya. Bahkan yang namanya cobaan atau ujian itu sudah bertubi-tubi, sudah berulang-ulang dengan macam-macam cobaan. Itu adalah yang pernah menimpa kepada orang-orang sebelum kamu, sampai mereka itu merasa putus asa, sampai Rasul dan orang-orang yang beriman pun berkata, kapan pertolongan Allah itu akan datang? Artinya sudah sampai mentok beratnya ujian, beratnya cobaan, sampai mereka bertanya, kapan kira-kira pertolongan Allah yang telah Allah janjikan? Maka mereka pun menjawabnya, ingat, sesungguhnya pertolongan Allah itu adalah sangat dekat sekali. Artinya ayat ini bahwa jangan mengira kamu akan bisa masuk surga
sebelum merasakan ujian dari Allah yang sangat berat. Ujian yang sangat berat adalah miskin, kan tertimpa sakit, musibah, dan lain-lain. Apabila kamu bisa sabar, itu artinya layak untuk masuk surganya Allah. Tapi kalau tidak bisa sabar dengan ujian-ujian Allah, bagaimana mungkin kamu akan masuk surganya Allah? Makanya Allah bertanya, apakah kamu kira-kira akan masuk surga sedangkan kamu belum merasakan ujian seperti ujian-ujian orang yang telah menimpa kepada orang sebelum kamu, yaitu orang-orang yang dulu itu kalau diuji oleh Allah itu, kalau fakir itu sangat fakir, kalau sakit bahkan sampai tidak bisa berobat. Nah, mereka itulah orang yang layak masuk surga. Artinya sudah merasakan ujian dari Allah dan kuat menanggungnya, tidak sampai berubah imannya. Nah, itulah orang yang dijanjikan oleh Allah sangat mungkin masuk surga. Kemudian suatu ketika Rasulullah ditanya, yang bertanya adalah Amr bin Jamuh. Beliau bertanya, ya Rasulullah, saya ini orang tua, kaya, harus kepada siapa kami menginfakkan harta saya? Jadi banyak yang tanya kepada Nabi, diantaranya adalah Amr bin Jamuh. Maka Allah menjawab, katakanlah Muhammad, berinfak yang terbaik adalah kepada kedua orang tua, kemudian kerabat-kerabat, juga anak yatim, orang miskin, bahkan ibnu sabil, yaitu orang yang dalam perjalanannya kekurangan biaya, kekurangan ongkos, maka merelakanlah yang lebih utama untuk diberi nafkah. Itu adalah jawaban Allah. Kemudian Allah berfirman, apapun yang kamu lakukan itu adalah suatu kebaikan atau infak atau yang lain yang dinilai sebagai kebaikan, maka sesungguhnya Allah Maha melihat. Allah Maha melihat juga akan membalasnya. Itulah firman Allah. Jadi ayat ini menunjukkan bahwa infak itu yang terbaik itu kepada keluarganya dulu, orang tuanya dulu, kerabatnya dulu, kalau memang mereka masih membutuhkan. Bahkan anak yatim yang ada di sekitar kita, juga orang-orang miskin. Kemudian ada orang yang dalam perjalanan kehabisan ongkos, mereka itulah yang lebih utama untuk didahulukan ketika keadaan itu normal, tidak dalam keadaan mau perang. Seumpama keadaan mau perang, maka tentu yang terbaik diinfakkan untuk membiayai perang. Tapi dalam keadaan normal, maka mereka itu adalah yang terbaik untuk diberi infak, agar supaya orang-orang terdekat kita jangan sampai meminta-minta atau kesulitan. Itulah yang sangat dianjurkan oleh Allah SWT dalam berinfak. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba diwajibake efurida tegese difardoake alaikum ing atase sira kabeh apa alqitalu perang lil kufari maring wong-wong kafir, wa utawi perang kurhun sengit, ai makruhun tegese disengiti, ora disenengi, lakum kadhe sira kabeh, lakum kadhe sira kabeh taban
watak. Topon ini kalau cetakan lama topan watak. Lima syakwati krono rekosone perang. Wa asalan menawa antakrohu yang toh sengit sira kabeh syai'an ing suci-suci. Wa huwa utai syai'iku khairun luwih bagus lakum kadhe sira kabeh. Wa asalan menawa antuhabbi yang toh seneng sira kabeh syai'an ing suci-suci. Wa syai'u syarrun Allah lakum kadhe sira kabeh. Limailin nafsi krana condonge nafsu ila syahwati maring syahwat. Al mujibati kang majibake lihalakia maring rusake nafsu. Wa nufuriha lan mlayune nafsu an taklifati sanging pira-pira taklif kewajiban al mujibati kang majibake li sa'adatiha maring bejone nafsu. Fala allalakum monggo menawa sira kabeh fil qitali ing dalam perang. Wa in karihtumu lan senajan padha sengit sira kabeh ing perang. Khairan luwih bagus. Li anna fihi krana iku tata ing dalem perang imma zufra ana kalane kemenangan wal ghanimah lan entuk bondo jarahan aw syahadata atau kesaksian wal ajra lan ganjaran fi wa fi tarkilan ing dalem tinggal perang wa in ahbabtumu lan senajan padha seneng sira kabeh ing tinggal perang syarran Allah lakum kadhe sira kabeh. Syaron olo li anna fihi krana temen sedene iku tata ing dalam tinggal perang adzulli utawi adzulla ino wal faqra lan fakir wa khair manal ajri lan terhalangi ganjaran tegese ra entuk ganjaran wallahu lan ing halite Gusti Allah iku ya alamu perso sapa Allah ma ing barang wa kang utaima iku khairun luwih bagus lakum kadhe sira kabeh. Wa antum lan ing halidai sira kabeh iku la ta'lamuna ora padha ngerti sira kabeh. Dalika ing mangkono la ta'lamun fabadiru monggo padha agi-agi sira kabeh ilama maring barang ya murukang perintah sapa Allah kum ing sira kabeh diklan ma. Wa arsalalan ngutus sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam awala sarayahu ing kawitan kafilah angkatan perange Kanjeng Nabi wa alaiha lan iku teteng atase Sariyah Abdullah bin Jahsin utawi pimpinane Abdullah bin Jahsin faqatilu monggo padha merangi sapa pasukan al musyrikina ing wong-wong musyrik wa qatalu lan mateni sapa pasukan Ibn al-Hadrami ing Amr bin Hadrami akhir yamin ing dalam akhir dina min Jumadil akhirati saking wulan Jumadil akhir wa iltabasalan serupo alaihim ing atase pasukan Islam biro Jabah kelawan wulan Rajab fa ayyaru monggo padha nyacat ing pasukan Islam sawal kufar wong kafir bi istihlalihi kelawan amrih ngalalke perang ing dalam bulan haram fanuzila monggo diturunake apa ayat yasaluna padha takon sapa kaum kaing sira Muhammad anis syahril harami saking wulan haram al muharrami tegese kang dimulyakake kita lin rupane perang fi ing dalem syahril haram lafat kita iku badal istimal qul dawa sira Muhammad lahum maring kaum kitalun utawi perang fi ing dalem syahrul haram iku kabirun dosa gede azimun dosa gede abane wizron dosane lafat kita lon fi kabir iku mubtada wa khobarun lan khobar wasaddun lan ngalang-alangi iku mubtada
manun tegese nglarang linasi maring manungsa an sabilillah sanggang mlebu agamane Gusti Allah. Aidini tegese agamane Gusti Allah wa kufrun lan kafir iklan Allah billahi tegese lan Allah wasaddun lan ngalang-alangi anil masjidil haram sanggang mlebu masjidil haram ay Makkah tegese Mekah wa ikhraju ahli lan ngatokake penduduk Mekah minhu sangking Mekah wahum utawi penduduk Mekah iku an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminuna lan wong-wong mukmin wa khabarul mubtada ilan utai khabar mubtada iku akbaru lafal akbar tegese iku luwih gedhe azam tegese luwih agung apa nabi surun dosane indallahi munggu Gusti Allah minal qitali tenimbang saing perang fi dalam syahrul haram wal fitnatu lan fitnah asyirku tegese musyrik minkum sang sira kabeh iku akbarul luwih gedhe minal qatli tenimbang saking perang lakum kadhe sira kabeh fihi dalam syahrul haram wala yazaluna lan ora gingsir-gingsir sapa kafir ay al kufaru tegese wong kafir iku yung qatiluna padha merangi sapa kafir kum ing sira kabeh ayal mukminuna ya wong mukmin hatta bimakna kaya rutu darpun supaya mbalekake sapa kufar kum ing sira kabeh antinikum sangking agama sira kabeh ila kufri maring kafir ini stato ulama taat sira kabeh ing kafir waman lan sing sapa wong yartadid kang murtad sapa man mingkum saen sira kabeh antine saka agamane man fayamut mongko mati sapa man wa ing halal taiman iku kafirun tapi kafir faulaika mongko tai mongkono man yartadid habitat mongko dilebur batolat sebatal opo amaluhum piro amale man as-solihati kang bagus di dunia dalam dunia wal akhirat dalam akhirat fala i'tidada mongko ora ana wilangan iku maujud pihak lawan amal wala sawab lan ora ana ganjaran iku maujud alih ngadase amal watak itu tai koyet bil mauti lawan mati alih ngadase man fayamut bahwa kafirun iku yufitu maidai annau temen setune man lau roja alamon bali sapa man ilal islami maring natapi agama Islam lam yaptul monggo ora batal apa amaluhu amaleman fayusabu monggo diganjar sapa aliman wala yu'idu lan ora mbaleni sapa man hu ing murtad kal haji contohnya kaya amal ibadah haji masalan ing dalam upamane wa alaihi lan iku ngatasi qaul asy-Syafi'i utawi madhab Imam Syafi'i wa ulai kalan ada mengkono man yamut iku ashabun nari dadi penduduk neraka hum utawi man fiyan dalam neraka iku khaliduna langgeng kabeh walamma zonna lan nalikane padha nyono asyariata ing tentara syariah annaum temen sedene syariah iku in aslamu lamun padha selamat sapa syariah minal ismi saking dosa fala yahsulu mongko ora hasil lahum gadwe tentara syariah apa ajrun ganjaran nuzila mongko diturunake apa ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu innal ladzina temen sedene wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina wal ladzina lan wong akeh hajaru kang padha hijrah sapa man faroku kang padha misai sapa man faroku kang hajaru kang padha hijrah sapa ladzina wa faroku tegese padha misai sapa ladzina autonahum ing tanah kelairane man tanah kelairane ladzina
wajah tulan podo jihad sebelah nabi sabilillah yang dalam agama Gusti Allah aili i'la itini tegese krana ngluhurake agamane Allah ulaika uta mengkono ladina iku yarjuna padha ngarep-ngarep rahmatallahi ing blabara rahmate Allah sawabahu tegese ganjarane Allah balasane Allah wallahu lan ala Gusti Allah ghafurun zat kang akeh pangapurane lil mukminina kadhe wong-wong mukmin ar-rahimun zat kang welas asih ing dalam akhirat wong mukmin luqubihim kelawan mukminin. Dawe Allah kamu semua diwajibkan berperang walaupun kamu semua tidak senang dengan perang. Dan itu adalah watak manusia karena berat yang namanya perang itu. Dan mudah-mudahan apabila kamu sengit, kamu tidak senang dengan perang, dengan sesuatu, maka itu lebih baik bagi kamu. Dan apabila kamu tidak senang dengan sesuatu, kadang-kadang itu lebih baik bagi kamu semua. Kenapa? Karena ada kecondongan hawa nafsu itu cenderung kepada syahwat yang menyebabkan kerusakan dan lari dari taklif, dari kewajiban-kewajiban yang mana taklif itu bisa menyebabkan kita beruntung. Maka ada kemungkinan berperang itu walaupun kamu tidak senang itu lebih baik, karena dalam berperang itu ada kemenangan, ada harta ghanimah, ada kesaksian kemenangan, juga ada pahala. Sedangkan meninggalkan perang walaupun kamu itu semua senang, tapi itu buruk, itu jelek, karena di situ ada kehinaan, ada fakir, ada terhalangnya pahala. Jadi perang itu lebih baik karena ada kemenangan, ada ghanimah. Walaupun semua orang pada dasarnya pasti tidak senang karena perang itu berat, itu adalah watak manusia, tapi itu lebih baik. Sedangkan meninggalkan perang, padahal itu yang dicintai oleh semua orang, tapi itu buruk, jelek, karena ada kehinaan, karena kalah, karena tidak berani, ada fakir karena tidak dapat ghanimah, juga terhalangnya pahala. Dan sesungguhnya Allah lebih tahu apa yang baik bagi kamu, dan kamu semua tidak tahu. Maka dengan demikian bersegeralah, cepat-cepatlah menuju apa yang diperintahkan oleh Allah. Dan ketika ayat ini turun, Nabi sedang mengutus suatu pasukan perang, yaitu Saroya atau Sariyah. Itu adalah perang yang tidak dihadiri oleh Rasul. Rasul hanya mengutus pasukan perang, dan pada waktu itu dipimpin oleh Abdullah bin Jahshin. Maka dalam peperangan itu Abdullah bin Jahshin dan pasukannya membunuh yang namanya Amr bin Hadrami. Itu adalah orang kafir Quraisy. Dan itu terjadi menurut tafsir Jalalain ini adalah pada akhir bulan Jumadil Akhirah. Dan di situ ada iltibas, artinya ini sudah masuk Rajab atau masih bulan Jumadil Akhir. Karena kalau masuk Rajab berarti berperang pada bulan yang dimuliakan, maka itu dilarang oleh Allah. Dengan kejadian itu orang-orang kafir, orang-orang musyrik, orang-orang kafir Quraisy mengatakan bahwa Nabi sudah menghalalkan berperang pada bulan yang dimuliakan. Maka turunlah ayat yas'alunaka an syahril haram in qitalin fih. Orang-orang bertanya kepada Muhammad dari berperang pada bulan yang dimuliakan. Maka Allah menjawab, katakanlah Muhammad,
berperang di situ adalah dosa besar. Artinya sangat agung dosanya. Tetapi wasaddun an sabilillah, menghalang-halangi orang masuk Islam, menghalang-halangi orang memeluk agama Allah dan kafir kepada Allah, juga menghalangi masuknya orang ke Masjidil Haram, yaitu ketika Rasul mau ibadah umroh kemudian dihalang-halangi oleh kafir Quraisy. Wa ikhraju alihi, kemudian mereka orang-orang kafir Quraisy juga mengeluarkan Nabi dari Mekah dan akan membunuh Nabi sehingga Nabi hijrah ke Madinah. Itu adalah lebih besar dosanya menurut Allah. Juga fitnah yang dimaksud adalah bahwa mereka itu yang mengatakan Nabi menghalalkan perang pada bulan haram, mereka adalah orang-orang musyrik. Dan kemusyrikan mereka tentu lebih besar dibanding perangnya pasukan Nabi ketika itu seumpama sudah masuk bulan haram. Dan mereka orang-orang kafir Quraisy itu selalu memerangi umatnya Nabi, orang yang sudah beriman, supaya orang-orang yang sudah beriman itu kembali kepada agama mereka sehingga menjadi kafir lagi. Kalau saja umatnya Kanjeng Nabi yang sudah beriman itu mengikuti ajakan mereka orang-orang kafir. Kata Allah, dan ingatlah barang siapa yang murtad kembali ke agama jahiliyah, kembali kafir, melepas agama yang sudah benar, maka kemudian mereka meninggal dalam keadaan kafir, maka mereka akan dihapus semua amal ibadahnya, amalnya yang soleh, baik di dunia maupun di akhirat. Artinya amal-amal yang telah dilakukan itu tidak dihitung, tidak ada pahalanya. Kemudian istilah qayyid fayamut wa kafirun itu adalah memberi faedah bahwa ketika mereka kembali taubat kemudian masuk Islam lagi, maka amalnya tidak jadi batal, maka dia akan mendapatkan pahala daripada amal solehnya. Contohnya adalah ibadah haji dan lain-lain. Dan qaul ini adalah pendapat Imam Syafi'i. Tetapi kalau tidak taubat, masih mati dalam keadaan Islam, maka mereka akan menjadi penduduk neraka dan mereka akan selamanya di neraka, khalidun. Kemudian ketika orang-orang musyrik kafir Quraisy itu mengatakan atau mengira bahwa tentara syariah yang dikirim Rasulullah yang memerangi kafir Quraisy, yang menurut perkiraan mereka adalah pada bulan haram karena sudah masuk Rajab, walaupun mereka itu selamat dari dosa, mereka tetap tidak mendapat pahala. Itu menurut perkiraan orang kafir Quraisy. Maka Allah menegaskan, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan berhijrah meninggalkan tanah kelahirannya untuk berhijrah bersama Rasulullah dan berjihad fisabilillah, artinya perang untuk menegakkan kalimat Allah, agama Allah, untuk memuliakan agama Allah, dan mereka semata-mata mengharapkan rahmat Allah atau pahala dari Allah. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun, maka mereka dosanya tetap diampuni. Dan Allah adalah Rahim, artinya akan mengasihi mereka, yaitu orang-orang yang beriman akan mendapatkan surganya Allah, Jannatun Na'im. Itu adalah penegasan dari Allah. Artinya walaupun pasukan Abdullah bin Jahsy itu membunuh Amr bin Hadrami, menurut perkiraan mereka itu berperang pada tanggal 1 Rajab, maka kata Allah, walaupun mereka salah perkiraan tentang
berperang di bulan yang dimuliakan, tetapi mereka adalah orang-orang yang beriman, berhijrah, juga berjihad fisabilillah semata-mata mengharapkan ridha Allah, maka Allah tetap mengampuni mereka, juga akan memasukkan mereka ke surga, artinya akan mengasihi mereka nanti di surga dengan jannatun na'im. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Yas'aluna padha takon sapa kaum ka ing sira Muhammad anil khamri tentang khamr minuman keras wal maisiri lan maisir ai al qimari tegese judi mengundi nasib. Ma utai apa iku hukmuhuma hukume khamr lan maisir. Qul dawa surah Muhammad lahum kadhe kaum fima ing dalem khamr lan maisir ai fi ta'atihima terus ing dalem nglakoni minum khamr lan maisir judi iku ismun dosa kabirun kang gedhe azimun kang agung. Wa fi qira'atin lan dalam siji qira'ah bil musalasati lan titik telu ay ka ismun kasir lamma yahsulu nalikane hasil abama lamma yahsulu nalikane hasil bisababihima kelan sebabe khamr lan maisir minal mukhasamati nyatane saking padudan wal musyatamati lan pisu-pisuan wa qalal fahsyilan ucapan olo wa manafi'ulan manfaati lin nasi kabeh menungso illa dzati lan enak wal farahilan seneng bunga fil khamri dalam minum khamr wa isobatil malilan entuk bondo bila kadin kelan tanpa rekoso fil maisiri dalam maisir judi wa ismu malan utai dosane khamr al maisir ay ma tegese barang yan sya'u kang tukul kang timbul anhuma saking khamr lan maisir minal mafasidi nyatane sang pira-pira kerusakan iku akbaru luweh gedhe ay azam tegese luweh aku min naf'i ma tenimbang saking manfaate khamr lan maisir. Walamma nazalat lan nalikane temurun apa ayat syaraba mongko isih ngombe ha ing khamr sapa kaum wa imtana alan dadi kacegah emoh sapa akhiruna liyane ila anna hurmataha maring temen setune kaharamane khamr iku ayatul maidati ayat surat al-maidah innamal khumru wal maisir wa yas'alunaka madza yunfikun wa yas'aluna lan padha takon sapa kaum kae sira Muhammad madza ing apa suci-suci yunfikuna padha infak sapa wong ai ma tegese barang qadruhu kira-kirane mak lul dawa sira Muhammad anfiqu nginfakno sira kabeh al afwa ing turahan ai al fadilah tegese kang luweh anil hajati sangking hajat wala tunfiqulan aja nginfakake sira kabeh ma ing barang tahtajuna kang padha butuh sira kabeh ilahi maring mak wa tadayya ulan padha nyak-nyakake sira kabeh anfusakum ing awak dhewe kabeh wa fi qira'atin dalam siji qira'ah birrafi kelawan diwaca rafa al afu bitakdiri huwa lan nakdirake huwa utawi infak iku al afu turahan kadzalika kaya mengkono
mala yang fikun ay kama tegese kaya barang bayana kang senerangake sapa Allah lakum maring sira kabeh maing barang dzukira kang ditutur apa ma iku yubayyinu nerangake sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh al ayat yang boro-boro ayat Allah la'allakum supaya sira kabeh iku tatafakkaruna padha gelem mikir fi amri dunya dalam perkara dunya wal akhirat dalam perkara akhirat fatakhuduna mongko padha ngalap sira kabeh bil aslah iklan kang luwih bagus lakum kadhe sira kabeh fima dalam dunya lan akhirat wa yasaluna lan padha takon kae sira Muhammad anil yatama saking masalah anak yatim wa malan barang yang launa kang padha nemoni sira kabeh ing yatim minal harajinya dan sang dosa fisyani min dalam tinggae yatama fa in waqalu monggo lamun padha makilake sira kabeh ing yatama ya samonggo padha dosa sira kabeh wa in asalulan lamun nyopot sira kabeh ma ing barang lahum kang tetep ing dalam yatama min amwalihim nyatan saking bondone yatama wasana ulan padha agawe sira kabeh lahum kadhe yatama to aman ing panganan wahdal mahale ijene yatama faharajun monggo iku dosa lul dawu sira Muhammad islahun utai gawe bagus lahum kadhe yatama fi amwalim ing dalam bondone yatama bitan miyati lawan mundakake amwal wa mudakhalatikum lan manjinge sira kabeh iku khairun luwih bagus mintar kedalika tinimbang sae mengkono-mengkono islah wa in tukhalitu lan lamun nyamburi sira kabeh ing yatama etu khalitu tegese nyamburi sira kabeh nafaqatakum ing nafaqah ira kabeh binafaqatihim lan nafaqah yatama fa ikhwanukum mongko iku dadi sedulur ira kabeh ai fihim iku tetep ing dalem yatama ikhwanukum tai sedulur sira kabeh fitine dalam agama wa min sya'nil akhi lan saking tinggae sedulur ayo khalita ento nyamburi sapa wong akhawu ing sedulur wong ai falakum mongko iku tetep kadhe sira kabeh dalika mengkono-mengkono ikhwanukum wallahu lan ing arete Gusti Allah iku ya lamu pirsa sapa Allah al mufsid ing wong kang gawe kerusakan li amwalihim maring bandane yatama bimukhalatati kelawan nyampurane mufsid wa minal muslihinya dane saking wong kang gawe bagus pihak lawan yatama Faijazi mongko bakal balas sapa Allah kulan ing saben-saben suci minuma saking mufsid lan muslih walau sya'ala lamun ngersake sapa Allah Gusti Allah la anata yakti ngrusake sapa Allah kumen sira kabeh lidaiken krana rupa alaikum alase sira kabeh bitahrimil mukhalatati kelawan haram menyamburi innallaha taman sedina Gusti Allah iku azizun zat kang menang qalibun tegese kang ngalah haki ala amri yang atase perkane Allah hakimun tur zat kang wicaksana zat yang bijaksana fisun ing dalam penggaweane Allah ing dalam ciptaane Allah dawe Allah yas'alunaka anil khamri wal maisir. Menurut riwayat ayat ini turun ketika sahabat Umar ibn Khattab itu bertanya tentang khamr dan maisir, yaitu minum minuman keras dan berjudi kimar, undian perjudian. Ditanya Rasulullah, apa hukumnya minum khamr dan berjudi? Maka Allah menjawab, katakanlah Muhammad tentang khamr dan judi itu ada dosa yang sangat besar. Dalam satu qiraah dosa yang sangat banyak, karena dengan titik 3 kasir. Karena dengan adanya
khamr dan judi itu bisa menyebabkan orang bermusuhan, saling mengumpat, bahkan mengucapkan kata-kata yang kotor. Tetapi ada manfaatnya bagi manusia, karena manusia bisa senang, bisa gembira setelah minum khamr. Juga orang judi bisa mendapatkan harta tanpa bersusah payah. Itu manfaat kecil, tapi akan tetapi dosanya itu lebih besar daripada manfaatnya. Ayat ini turun ketika Allah belum menurunkan surat yang mengharamkan khamr, yaitu surat Al-Maidah. Jadi awal mula khamr itu tidak diharamkan. Artinya pengharaman khamr itu memang bertahap. Pertama ini Allah memberitahu bahwa khamr itu walaupun ada manfaatnya, dosanya lebih besar. Kemudian yang kedua, kamu tidak boleh sholat ketika dalam keadaan mabuk. Kemudian yang terakhir adalah ayat innamal khumru wal maisur wal ansabu wal azlamu rijsum min amal syaitan. Itu adalah mutlak haramnya. Kemudian Nabi ditanya tentang apa yang harus diinfakkan atau disedekahkan. Maka Allah menjawab, sedekah atau infak itu adalah sesuatu yang lebih dari kebutuhanmu. Jadi jangan sampai kamu menginfakkan semua hartamu padahal kamu membutuhkan, maka kamu akan menyia-nyiakan dirimu sendiri. Jadi al-afwa itu adalah sisa, artinya sisa dari kebutuhan hidupnya, boleh diinfakkan. Begitu, itu adalah Allah telah menjelaskan kepadamu tentang ayat-ayat Allah supaya kamu bisa berpikir. Kamu mau berpikir tentang kehidupan dunia juga kehidupan akhirat, mana yang lebih dipentingkan, dunia atau akhirat, maka kamu akan mengambil kehidupan itu yang lebih bermanfaat, yang lebih baik di antara kebutuhan dunia dan kebutuhan akhirat. Suatu ketika Nabi ditanya tentang anak yatim. Ini adalah ketika ayat tentang ancaman bagi orang yang memakan harta anak yatim itu diancam oleh Allah, sama seperti memasukkan bara api di dalam perutnya. Maka ketika itu mereka takut kalau istilahnya ngopeni anak yatim, takut dosa, maka mereka akan melepaskan anak-anak yatim. Akan tetapi kalau dilepaskan, disuruh menasurkan harta untuk kehidupannya sendiri, itu juga dosa, artinya kita menyia-nyiakan mereka. Maka Allah menjawabnya, berbuat baik kepada anak yatim itu adalah lebih baik. Artinya seumpama kita mendapat amanat anak yatim, kita harus bisa istilahnya ngopeni hartanya supaya tidak habis sia-sia. Bagaimana caranya supaya kita itu ngopeni anak yatim itu dengan baik? Artinya seumpama kita mengajak mereka ke rumah kita, kita bercampur seumpama hartanya dengan harta kita, asalkan kita niatnya adalah berbuat baik, itu baik. Maka itu sama seperti saudaramu. Saudara tentu dalam bidang agama atau bersaudara ketika anak yatim itu dimasukkan dalam keluargamu, kemudian hartanya di tanmiyah, dibuat berdagang, kemudian mendapatkan
keuntungan yang lebih besar, dan itu semua untuk kepentingan anak yatim itu adalah lebih baik. Dan Allah sangat mengerti siapa yang berbuat baik, juga siapa yang berbuat kemaslahatan muslih. Artinya kalau kita diberi amanat untuk ngopeni anak yatim, kita harus bisa mengelola hartanya itu untuk kepentingan anak yatim tersebut, dan itu tidak berdosa. Tapi kalau menyanyiakan anak yatim atau bahkan kita makan hartanya, itu adalah dosa besar. Kalau saja Allah menginginkan, seumpama mengharamkan kamu mencampur adukan antara kamu dan orang yatim, maka sesungguhnya Allah itu maha menang atas semua urusan Allah, dan Allah itu maha bijaksana. Jadi ayat ini kalau kita seumpama ketempatan anak yatim, itu berarti amanat, wajib kita berbuat baik. Al-muslih, jangan sampai al-mufsid, berbuat kerusakan kepada hartanya anak yatim, itu dosa besar. Tetapi kalau kita bisa muslih, berbuat baik kepada anak yatim, maka pahalanya sangat besar sekali. Dan Allah maha menang, juga maha bijaksana kepada semua yang diciptakan Allah. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini, dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.